Mulane ibu-ibu sampean kudu sing bekti karo kakunge nggih Bu nggih. Kudu sing tresna karo kakunge nggih Bu nggih. Kudu cinta karo bapake nggih. Banter to nek muni nggih. Nggih. Ketoke Mas sing tate kok. Ketoke banci ketoke. Ibu-ibu kadang-kadang karo bapaknya ora tresno sampean mbayu eling biyen kita apa saiki kita apa alah biyen jaman cik ngesir ngalor ngidul krangkring krangkring tak kira tonggo sepeda tibae bel tok ngalor ngidul ngono jaman sir-siran mbok kelingan dunia hanya milik kita berdua Mas. Aku cinta padamu sampai mati akan kukorbankan. Bareng saiki sing lanang wis bungkuk. Rupane wis ora patek memper itu ya. Ora patek diopeni. Sampean openi garwane sampean nggih Bu nggih. Semono uga bapake ya kudu tresno karo sing putri. Ngono ae gayane arep delok mantan goncengan numpak motor sing lanang mripate rada piye nutut matane nek wong wedok lah. Iku tiyanggen kula tapi nek mriki ketoke nggih. Malah nemen nggih. Niku ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Watoniyah, ukhuwah Basariyah tresno Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sekolahnya dulur nanti tekan langit Sidratul Muntoha yang pada akhirnya mendapat sertifikat sampean penjenengan sholat limang waktu sing kudu dilakoni. Ayo podo sholat kanggo sangu neng akhirat. Iki daya kita anu niki wau. Nggih ngawang nggih. Ayo mas-mas niki wau. Lagi nyanyi jajal Mas ben karo rada semangat wong. Apa ayam bijai? Lumayan, lumayan. Sore-sore krungu adan, ayo konco podo sembahyang. Rene-rene bebarengan, limang waktu ojo ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokke tentrem atine kaya-kaya ngelingake limang wektu aja padha ditinggalke. Nah, cah kene cah puji-pujian angel kok. Cah puji-pujian meneng bareng getuk banter. Sholat iku cagake agama. Nek gak sholat bakal mlebu neraka. Iman iku sangune manungsa. Nek gak iman besok bakal disiksa. Mula ayo sing sregep sholat kanggo sangu besok neng akhirat. Nggih napa nggih? Tebu digiling dadi gula. Bojo ayu jari nyepai tonggo. Bojo elek dik diopeni. Nek wis tuwe ayu dipateni. Selamat selamat Muhammad. Assalamualaikum. Berarti gak ngantuk. Cocok ngeten iki. Seneng Bu ngeten iki pengajian ngeten iki seneng. Seneng nggih. Ngeten iki pomo sumpen anggap mleh purun. Aku susah. Sasu. Ancamane tek mucetne wong. Billahi taala, ikhlas-ikhlasan. Ngene lho sing mari aku ndredeg iki yo ngene iki. Tapi insya Allah kalau nek kalih panjenengan sampean sekseni Pak Lurah, sampean sekseni Mas Agus, sampean sekseni Pak Mudin,
saya nek kanggo warga masyarakat Simo pokoknya dalam rangka acara nopo mawon, dalam rangka nopo nek kulo pas lunggar saya diundang, kulo selalu siap. Sampean tungakne kulo sehat seger waras untuk masyarakat Simo, pokoknya kulo siap kanggo sampean. Rasah mikir, rasah mikir opah. Aku yo ora mikir opah, sing mikir Mbah Lurah. Sak masuk tolah masuk modelmu ini lho sumpen ya sholat lho ya ya angel kandhane wis gawe masjid api kaya ngene ae masjid wong niku nek gelem mlebu masjid niku mesti penak mulanipun sampean nek sholat berjamaah teng masjid kanggo memakmurkan masjid sampean. Masjid niku hurufe enek papat, mim, sin, jim, dal. Mim niku tegese maghfirah. Sampean mlebu masjid mesti bakal entuk ampunan saka Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh dalam salat mlebu tok niku lho sampean wis entuk maghfirah napa melih dalam ibadah. Wis mesti entuk maghfirah, mesti entuk menapa menika maaf saking Allah Subhanahu wa taala. Niku jelas. Mim mahfirah sin sakinah. Wong nek gelem mlebu masjid mesti tentrem atine, ayem rasane. Uripe tentrem. Rumangsa dununge rasa nadyan uripe kabeh dinadir kabeh dinadir musik ya Rasulullah salamun alaikum. Dielikne karo Gus Dur, wong sing sabar ben sakinah ben tentrem atine mlebu masjid. Masya to sampean iki kok larat gak duwe duit, eling dawuh Gus Dur kabeh dinadir saking pangeran niku. Sawah nandur pari kok gak panen langsung mlebu masjid. Kabeh dinadir saking pangeran kuwi. Utang nang BRI gak di-ACC, mlebu masjid kabeh dinadir dening pangeran. Jam 1 awan diparani Bang Titil. Mlebu masjid nyanyi kabeh hadir dening pangeran niku. Mergae mrono mrene gekne asile mlebu masjid kabeh hadir dening pangeran. Nah, omah-omah pirang-pirang taun kok gak duwe anak mlebu masjid kabeh wis to jelas to. Di masjid kaya ngene iki gunane kanggo ibadah. Mesti tentrem atine. Mahfirah ento ampunan saka Allah, sakinah tentrem atine, sing jin janah jaminane swarga.
sampean iku jaminane swarga, kulo umatin ya kulo janah kabeh umat Kanjeng Nabi mlebu swarga. Nggih napa nggih? Niku padu karo Pak ya ngono kabeh tinatur. Gustur wis nyangoni jopo ati iki kaya ngono lho kok iso. Kandhane angel. Anak nakal dituturi bandel ra kenek. Langsung nang masjid kabeh. Kuwi lho sikai gaman kok iso. Nggih ta? Mahfirah sakinah janah. Sing terakhir dal darojat. Wong anggar gelem masjid mesti diangkat derajate sampean. Diangkat derajate karo Allah Taala. Ora derajat ning donya, derajat akhirat mesti ditampa kali sampean. Mahfirah entuk ampunan saka Allah Subhanahu wa taala, sakinah tentrem atine janah. Swarga jaminane darajat diangkat derajate sampean. Lane sregep ning masjid. Dianggen kula niku enten cahe nakal bar mulih saka luar negeri. Cahe nakal rambutnya disompomir, sepeda montore dibedel, ora tau salat, ora tau nang masjid karo wong tuwa wani. Bedae king ngono nek di digas suarane cuk. Direk bisa jangkrik cacah ini lo bila-bila ngaji orang dagel ini no wakal beling ratau sholat wani karo wong tuwek tukang mendem gaya ini ngombe jelialah numpak motor buantar itu no wablak beres mati sakal. Sapa sing ngibarke? Sangel cah kono kene. Itu kan cah kene iki lho, Mbak. Kurang asupan gizi. Tabrak peres seketika mati. Mriki usum nggih mudin arep budhalno mayit nika ditalken ditangkutne teng jat anapa nika teng tak sia. Usum ngeten. Sami kali gen kula nggih ngeten. Muwati iku arep digone kubur mudine ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis lah iki tak tak mudin iki. Mudin ben kula ngono. Langsung tekok. Nuwun seru para petak sia. Jam napa menika jenazah punika sae napa sae? Lerok lekono untuk sami. Niku kuabeh mau menang. Buale nina. Saya nopo saya mau menang kabeh. Ngantek ping telu. Saya nopo saya ngarung ini mungkin. Mau menang kabeh. Lah kok nek pojoke nek sing muris itu pikiran dhewe dhewe. Kelakuane kaya ngono wae. Lah mulane nggih nuwun sewu beda karo wong sima mriki. Sing penting ukhuwah islamiyahe dijaga, ukhuwah watoniyahe rasa kebangsaane dipupuk. Terusé uswah ukhuwah basariyahe rasa kamanungsan ing antarané menungsa dipupuk. Menungsa siji lan sijine seduluré awake dhewe. Tega larané ora tega patine ibaraté kaya suruh yen lubé padha lumah, beda lumah kurepé nanging yen digigit tunggal rasane. Niku wong Jawa